Ditik to mae lho. Itu kok dhewe iki. Ditik kon iku ngedit ngapuk lubur kapuk ada lumah mangku. Tas pulang, Nak. Pulang. Dan Nak mau nemar Pak Bandong. Ya, mari nih, Mas. Ya. Mbak Len? Ya, siapa? Mbak Angel. Anu apa Mbak Angel? Enggak, iki lho Mbak, anakku digetangi sambil taking. Lho Mbak wis biasa jeneng arek cilik anak-anak tukaran nangis ku ya wis biasa. Lho enggak ngono Mbak, aku menjenan noto Mbak arek iki. Ya aku iki kan wis nopo wis biasa. Apa wong jeneng arek cilik ya wis biasa ngono itu. Mbak, aku menjenan noto Mbak. Kon sampai iki tadi gosip sak kampung meni tak step plus cangkemmu. Yo. Anakmu jok dolin karo anakku lek gembeng. Anake gembeng jok dolin. Wis muni aku. Kok apakno si anake iku? Jajane tak jok titik mek nang mesti njalukan. Mene-mene aja usah njalukan. Wong mesti sangoni mama kok mesti njaluk ae. Tak nak ke papamu kok nek njalukan. Titik yo. Terus.